Aku balik air panas, orang betah, orang di aku ajar. Ayo, selamat malam. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hei, iki ogone Wahyu Manggala. Nama saya muncul. Aku kan jenengku Endang Sulastri. Endang ya endang adek, rupamu kaya irek. Kurang ajar kowe. Oh, Wahyune ngene kok. Kaya Endang Sulastri. Endang Sulastri wong Minang e, Bu. Aja ono Kang. Aku iki ayu. Wes, awake dhewe bengi iki ngibur masyarakat Nanggungan, ya. Nanggungan Kecamatan Gabus, Kabupaten Pati. Acarane Walimatul Khitan. Sunatan, Kang. Sunatan wis dadaene wis mari sing disunat ya Mas Aska. Arka ta Aska le? Aska. Oh, mesti numpak gajah mang. Kang. Oh, didongakno ae muga-muga tambah pinter amin. Tak dadi wong migunani karo dosa bangsa lan agama amin. Muga-muga rezekine sing digawe melimpah luwih amin. Amin. Rezekine ora lokal lan tansaya kebak amin. Amin. Sehat kabeh masyarakate wong Nanggungan. Lumarek sing digawe amin. Alhamdulillah. Wah bengi iki ditimbali nang Nanggungan ya, Dik. Acarane sunatan. Ngibur aku seneng niki. Lagi iki sowan nang desa kene. Seneng Mas. Iya no. Seneng ya seneng Mas. Awake dhewe kesel Mas. Kadang Prawayu Manggala jelanturan Mas. Oh iya we. Iya Kang. Wah, cetlung sasi full. Alhamdulillah disyukuri ae ya pancen Wahyu Manggala pancen jos pimpinan Nek Mogol saka Desa Tanjung Sari, Kecamatan Janganan, Kabupaten Pati. Nek nanggap piye Mas? Ser. Kowe mubeng-mubeng ae. Hobi. Nek nanggap gampang langsung ditelepon nomere. Piro Kang? Dungokno tak wacane iki lho ngisor pirang-pirang nomere 081.